Kira enak. Apa ini kok? Bentung. Bentung. Saya sentul. Kendang mereka kok nyemoni. Saya nyemoni sapa? Iki Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyuk. Ngono mbok gawe masalah. Ya maca legi nangkep kewan tok. Kewan ya kowe iki. Ngono lho, wong ngene kek lho. Piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yo. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Deselgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa?